Mendalung toto trap silaniro ngaco makan astariro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe pranto yen ngandika magawe pranto jagat wasisane Ubatara wayah loro jagat Koko Prabu nggih ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kanan anak kula inggih menapa ning gendang loro temon wis kagih jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalindra lah kok sandangane ting srembong kaya ngono mergo tresna ora klakon sarta katresnane durung iso ditampa dening gendang loro temon wekasan kahanane kaya ngono kuwi Bapak Durna, oh lho wonten maring adawa. Mesinipun Bapak Durna menika ngemotaken kanipun Lesmana. Ing atasipun putra Nalindra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados-kadosa. Putra Nalindra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Wah, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarapati. Sing kira-kira Ngastina ora ana, dituku. Mangka lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun momong datang putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthi rajo sak praptaniro Lesmana Mandra Kumara nunamit pasang kalimantabe tinebena ing iladuni dumawaing tawang tawang siwa siwa kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo wonten ngarsa maduka wa siwa kresna kresna sinayang manggelung jagat dewa bathara iya iya nggih tak tampa pangestu ning wakmu Ndarawati tampanana kula pundi engko jimat paripe dayanana ing kasantosan iya kowe kuwi ngucel-ucel apa tangan kok ming tok ucel-ucel sabun anak ratu kok mencel-cel sabun ngarepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika endang lara temon kulon praga.
endang loro temon kulon progo. Temon menika ora kulon progo. Kuwi atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi endang loro temon. Wah, piye? Kula nyuwun daup. Kula nyuwun daup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, kanca sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Pak Mendrawati yen kowe pengen daup karo Endang Loro Temon. Kacarios Wandrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Darawati naminipun Endang Loro Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Loro Temon. Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresno kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat tok. Rung tau ketemu ya apa kok tresno. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe menang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Loro Temon ajeng kula daup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana? Wonten dawuh wa. Kowe aja jejereng wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Loro Temon. Sing wigati Endang Loro Temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu ndereke karo wakmu ing Mandura. Aku ingin kajibah nglamarke Endang Loro Temon. Nek nganti Endang Loro Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu. Ditampa Endang Loro Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wewenang tumraping Endang Loro Temon kuwi dudu awakmu Ndarawati. Nggih. Ning Endang Loro Temon dhewe. Disronta sawetara, mengko anakku tak tandingi. Yen mancen anakku kedugo sarta gelem ladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal wawel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ladeni, kowe aja nganti lara atimu gedene, aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Loro Temon, ayune ora jamak. Mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendhewa pinenthang. Lembeane merak kesimpir, rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh, aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane Endang Loro Temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Loro Temon. Pon ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang Loro Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe
ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami endang loro temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wo iya iya kula meng cerita iya iya kula kepengin suwita lan Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon Endang Loro Temon kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak keke kowe waton kowe dadi tekku Endang Loro Temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis nek nangis niku wegah nek guyu niku purun cetha nek Endang Loro Temon purun kalih kula boten sronto rasane ati boten kuat nyawang Endang Loro Temon kula glandang wonten ing patenggan sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki neng kene piyai sepuh kabeh kula bapa ngendang Loro Temon kula tibake enten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung kula grayah-grayah tak kira Endang Loro Temon teng jejer kula bareng kula grayahi kucing Candramawa kucing jaratan keparat kucing kula candhak kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutup kuwi bantale kon malik bantal kula walik tinggine mubal terus sare meneh sare mle jebul ngendikaning para sepuh menika leres nek ngimpi rung tutup niku bantale diwalek iso diteruske impene lan niku nyata ning ora ketemu Endang Loro Temon pun ganti wedoang ketemu sapa bakule mi ayam sirsirane Bapak Durna hus ora sok kaya ngono kuwi to Lesmana. Oh, aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Soko 5, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas ora tok gagas. Mulai ngeng saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget Endang Loro Temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken Endang Loro Temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha sata matarangan utusan lengkar kadembal kula Petruk semawur kula Bagong dumrojok tanpa larapan kanya cingap kang samya mulat Thank you.
pisanmu Bathara Wayahra jagat kok ora bumi. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kadidene sowanipun Panakawan. Lho la iya la kok. Iki petruk karo Bagong dumrejok tanpa larapan sowan ana ing negara Ndrawati. Sajaya ana wigati Kresna Timbalana, apa wigatine petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggah ing langgung Prayogi. Yo. Petruk sawise satata asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe. Padha rarjo sakraptaniro Panakawan Petruk. Nunamit pasang kaliman tabi tinebena ing ladeni dumuk tuwang tawang tuwang sinuwun. Tinempana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumong kemeng pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat paripih. Dayana ning ngasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha rarjo sakraptaniro. Tansah pinayungan ing kawi dadan. Nering sambi kalau suwani pun ngabdi pun Panakawan Bagong masih bersama Bagong lak tutuk silahe orang para kula ngaturaken sembah sumung kemeng mangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tanpa nono kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Hei Panakawan Petruk padha rarjo sakraptamu sinuwun mandura. Yo milujeng Gusti bekti kula konjo sinuwun. Tak tompo pangestuku taman ono lho pun dinggo jimat paripin dari neng kasantosan Panakawan Bagong Madaraja sakraptamu neng sambi kalo tansah pinayungan ing kawidadan bekti kula konco. Yo tak tompo yo padha padha iki senengane ngene lho Truk piye yeah. Sinuwun nduk Mandura ki wong iki keras lho nek carane wong biasa ki militer heeh mula nek dhek keras aku kudu keras. Jadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya, ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, Panakawan Petruk Padarjo sak praptamu. Prembandurna. Heeh, heeh. Rawuh mriki. Oh iya wis sawetara, sawetara. Ndherekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih Panembahan. Tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih. Bagong Padarjo sak praptamu? Lho, Panembahan Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Panembahan. Iya ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayana ana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya ya Bagong wis ora kepenak. Petruk Padarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padarjo. Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padarjo sakraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Yo. Bagong Padarjo sakraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Yo tak tampa pangestuku tampan ngono, Bagong. Lho nggih. Wis ora tau dolan ning Widara Kandang kowe? Nggih, sibuk. Yo yo wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam Padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi seminggu. Omong dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae terus iki anu ya apa jeneng iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kebareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apuranta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula monjo atur sapa duka sinul Prabu Kresna ing Ndrawati. Iya ya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming telu, mboten. Ning papat.
papat sopo wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sopo? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau, nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh pita, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to Kalendra Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Dara Janaka. Niki kula malah semelange. Lho, semelang perkara apa? Sakloke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kuwi piye? Are tak kekke kok. Lho. Are tak kekke. Heeh. Amergane, ah wis males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ammu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok saya suwe saya ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu do penyakit bisu kok lho, corona. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Sarep menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Sarep menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna wi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro dalem, "Aku uga darpi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." Lho. "Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Ya wis pantes yen ta omah-omah tegese wis dungkap dewasa." "Welah, kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis dungkap anu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri." "Berarti betul." "Heeh. Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh. Wis cekat-cekat terus gak dilamar, kita iki yo kaya dayang ini ki gawa lesmono barang kita iya mengardo kepengen ngarep ke Endang Loro Temon ini kudu disik-disikan
Neng nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet ajimu ya adiku mengko kagol kakok gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trimo, Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adiku nglamar Endang Loro Temon, nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresno karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun ngani sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adhi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petruk. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon, mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adher nggone mboyong Ngendang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petruk. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Endang Loro Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petruk. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netraku cak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sori ngaten. Niki perkara niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku tau gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Loro Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyendhe-nyendhe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe.
anak ayar dipek karo Lesmono Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Durawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wes, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat ta. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun de cangkem engko nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kaladisene, perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat iki ngerti nek Semana iki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean yang dalam teman dipek karo anak ratu yang rada petuk. Awas sampean ini mang bikin. Sana ini mang petong. Bambang Senet niku bagus. Orang bentuknya orang kaya kuyok, orang kaya petro, orang kaya gareng. Neng bagus, ganteng. Nek itu anak sampean, arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong orang duwe. Secara lahiriah. Waduh. Panjang Semar niku kere, neng batiniah. Semar niku titi sengsang wong. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya mau dipati. Ngawur, ngawur. Brama. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati neng kene? Kula aja ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Dorowati, monggo sampean nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Dorowati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo loro temen. Adhi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Dorowati? Rawe, rawe rantos, marang-marang bakal tak putung legane atiku. Maring jajaran syukur kareng bawono iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedhi bal pitu lukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndruwili ucape kaya kurukun segrojokan. Nerwete kaya bete sepun bawa tegaran. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh, hmm. Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kaya aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Mladeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye tengah ora dadi? Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Sareh. Oh, jopo wis gayem, Gong. Ayo sing arep linggo sing mburi muleh. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Ana Ndorowati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Truk. Ha iya. Eh Bagong kowe tak jarmu kan? Oh iya ndene lali. Kowe tak jarmu bukan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sandal dak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndorowati dhisik bolo dewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek endang loro teman bakal digarwa dening Semana Mandrakumara.
Yo lo, mulai yuk kang yuk. Ayo mulai aku teratapan nih kang. Kang gak gak. Wah, ambil cerewet idoni tenan. Eh, tau iki perkara aku. Sinuwun manduro iki nesu. Aku ora ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ana iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali, adik kula loro ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon Bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, wah la dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa. Nanti papa lo neter kati dayan biar aku ditenang kok iku aku tak metu dhisik kok bareng aku tak metu dhisik bareng engko nek kowe sik aku gelo saedan ora bareng to wong iki kakangku ora gelem bareng to dia nanti papa nih om netter kati dayan. Nek pancen kowe wani karo Baladewa nanti papa nih om netter kati dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dinggo gelut ora apik dinggo gegeran. Neng gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ra masalah. Dikira kula wedi nek digetak ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papa nih om netter ayo dicacal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petro. Kelakon boyong Endang Loro Temon wah mati tereng aku bola cai dan kan bagus ayo menung sama wah menung suara tanah wong edan wong sing nantang dhek kok ditujokke wong liya nganti Petruk gendandapan kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho kok ya manut karo Bagong lah terus kowe arep ngopo kowe nesu-nesu iki mau kok nganti ora nantang kok Prabu kowe arep ngopo ha iki mungsuhe sapa iki tenan ora ana kegiatan oh Bagong aku ra melu-melu hus kudu melu-melu mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandra Kumara ayo Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do diteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong. Oh, ora gelem metu njaba atok kene-kene. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marai Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabrek tenane. Ora minggat aku sing arek iki aku ra melu-melu Bagong. Ra melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kojlok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Hei, ho ha. Diseneni kok mripate ngeting ngisor.
ngerti meripat kau. Matamu gede banget. Matamu kuwi. Ngunak-ngunak ke wong tua mata-mata ke. Ayo, orang semingkir seko. Negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe nek ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka Senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek wis nesu ora iso sapa tanesani. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe angguyu ta kowe? Nek wong ditotong iki kapok kowe. Mboten nak, Den? Wani yo. Mboten. Udawa ya ngono. Prek. Ya wis, ya wis. Ora ana sing tak seneni. Hei! Sama wae. Nami kula Tariem. Ndek bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ora? Eh, kene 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 ngarep kene. Is. Hei. Piye dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang ora temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adhi kula kok kon mule niku teng ati lara arepa kula niku sesuk le asok tukon paling pol niku ora kaya sing mangharapke ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok iya heeh. Lah terus apike piye? Endang ora temen jak mriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang lo temen timbal nomor ini dari ngislaken dawuh. Ora ngono, tekus e adil ora ora. Ngambararum sang kusuma sang kusuma
gembrang-gembrang yen nganti ko loro temen kulumen paring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasulistyaning warnamu nganti Ndorowati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akeh para nalendra para satriya sing padha dadi penglamar kepengen mengku kawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawing Koko Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya iki semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane ponakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senep Gel Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndorowati Rama Prabu piye mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngemongaken namung tiyang loro saudun telu saurupan nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rerubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra penindang Loro Temon kowe nyuwun rerubo apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan loko nonto klayu klepu dewon daru gedang mas debok suwoso pupus cinde pari jodho kencono wondene panabu ing gamelan loko nonto kedah wonten alindro sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun helah Bagongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asung jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan loka nonto wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream Kiai Dream dengkulmu mlocot sing nabuh para dewa terus napa kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok soso pusindhe pari jodho kencana kayu keplu klepu orang guyu ratu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupuk pupus pupus cindhe pari jodho kencana engko gak sinom udu sinom pari jodho orang nganggo sinom pari jodho kencana sing nabuh gamelan luka nonto kudu ratu sewu negara wis nek rasida rabi nek wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae nek nggo gajul-gajulan
mangane golek anak ratu ora kelakon. Lemranan wis engko tak tepungke Prastiwi wae. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundung kae beres wis ora. Mangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek. Golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nak? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndak loro temen. Wes mengke ndak bapak malah kokan mikir, malah stroke. Ora meng kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nenten apa-apa ndak Petro malah mboten nonton sing ngewangi. Ya sing